saking panjenenganipun Bapak Kasumanggan. 25 dolar Amerika dibayar tunai. Juru semoga nggih muga saking fitur pratakaken. Ingkang limrah sinebat kembar mayang kali-kali benang suci minangka pralambang pilih agung nalika ngabyur wiji kaki welake apa ngladosi marang kakungmu yaiku sekalian, ikan-ikan yang kita laksanakan nyuwun pangestu, nyuwun pandonga panjenengan, nyuwun pangsukses manjing proyek. Syarana ya Allah wa sallallahu Muhammad Rasulullah. Usiku wa Allah faqad wazan taqul usab kita. Dan Allah ini bisa dima'rufin atau tasrifin. Ya Presidiana Menteri Mantan Entah kita Zabat Diana Rahmawati Bintang Setang melalui perwakilan Luanjiran Dimandiri Alfi Pasifi Mihati Alafin Wami Akanya Kusrina Alafin Biar Wakonsa Wakonsin Wakrina Bilarin Alafin. Saya Presidiana Menteri Mantan menikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Diana Rahmawati binti Bapak Sutarman yang warungnya mewakilkan pada saya dengan mas kawin uang 1.610.200 rupiah dan 25 dolar Amerika dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Diana Rahmawati binti Sutarman dengan mas kawin terbayar tunai. Kalau saksi sakit, alhamdulillah ya Tuhan.
Duh, Pak Gatot nih. Pak Gatot nih. Kari. Nangan supe kula mboten. Supe sapa? Lali. Anu, TV-ne anak sapa? Duh lah. Halo Pak, Sugeng Rawi pun sehat. YouTuber kita. YouTuber kita. Gawenane kok kursi meja lare. Nagak tenaga kok kayak kene. Tanom-nom ya apa wis? Matur sebelah suwun Mas. Ayo. Cek sound dicoba 1 2. Mas Toko ini sampun mugi wayane mongso kala sampun tabuh besok niku engkel kalau buka tetep saking rezeki nada saben ngaso lah ben demek ben nek videoku kok mbok demek iya lah ora apa-apa kowe demek iki kanggone anakku ngono ndak demek lagi dhewe menawa gaweane dhewe leh wong bakul ayo Mas. Mau roda ya, Bro. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Tudi bawuh saha jejibane ingkang kedah sinang kula ngrika kalenggahan punika. Kalau piniji saking panjenenganipun Bapak Sutarman dalam Ibu Kayatu. Ing hari kalenggahan menika amal marga putra margi siwi angin-angin paten putra ingkang sesilih. Monggo, Pak. Niku diaturi langsung mawon niku kersane di anu. Pak, monggo, Pak. Pak Yana Andre Pratama Pojo jalur saking panjenengan. Monggo. Lho, iki ya wong randu. Ingkang bijil saking Mubeng kono. Yo, iki anakku ponakanku sire, ale Mas Harno. Lho, lha iki anakku wedok re. Harno, anake Harno. Anake Mas Harno sopir. Iki yo. Iki yo. Wedok. Kamardikan 3 sungat santawis. Ulah mampu sebenarnya. Ing menika kula badhe Monggo, Pak. Eko enak sih, Eko. Eko ya Togale apa Rewang apa Togale ya? Togale ya. Sasono tepas wangi kakang itu wonten ing sasono. Monggo, Mas. Torsine cukup apa? Mendut malih, Pak. Mendut malih. Dipun lajengaken upacara ulung tinampen utawi pas panebinipun penganten kaku. Dene samangke engko minangka suling salira saking panjenenganipun Bapak Sulung Dewa panjenenganipun Bapak Yuga. Dene ingkang badhe anamuti dipun panjenengan Bapak Sing. Minangka suling salira saking panjenenganipun Bapak Sulung. Pawatu-watu dene samangke foto wontenipun duri fotografi ingkang menjelasake porno dadi. Dene soting menika wontenipun media aman audio sound system. Studio soting. Ing samangke sound system wontenipun NH. Ya, ingkang menjelasake Sonorejo. Loro. Pramila ing ari kalenggahan menika sumangga panjenengan kanthi katuran lenggah kanthi satoto pepak sinuju gahat kalingga murdo sinambi lawan sabda mitra rawang. Kalenggahan punika ingkang sampun piniji inggih menika minangka talatur saking panjenenganipun Bapak Suyono inggih menika panjenenganipun Bapak Yuga. Kakung sumawon putri kang sabtu hudang arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhira ala dini kulli wa kafa billahi syahida asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Mek SDW nang guri. Mek SE duit, mek S ning guri. Kawilut jeneng kabar kaswarasan mugi tansah tumeka tumantu kajiwa kasarira pringawan sekolah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para sesepuh bini sepuh, aji sepuh miwah para pepunden ingkang satuhu ana ing pawanas lebda ing pitutur luhur ingkang satuhu kula peteni. Para kiai, para santri, para alim ulama ingkang siang ratri tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi
minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satu pantes tinulak sinutan sapa Alhamdulillah wa ja'alna bainakum mawaddah wa rahmatin. Dumateng para rawuh sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula pateni. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini ing enjing menika kita tasih pinaringan suatu kenikmatan arupi kesehatan sehingga kita saged angrawuh wali matur nuwun nggih pernikahanipun Mbak Bagus Andri Mas Andri pikantuk Mbak Diana nggih kompletipun nyuwun sewu tipis wijak gamblang rojo anggenipun hanapi kalian pasrah itu minangka juru semoga dia saking fitur make up semoga nyapkan pengantin katung gitu kono Mas Bagus Widiana Hendri Pratama tinggal dipun praktakaken semoga ingkang enggal samapta ing gati sawega ing diri badhe wontenipun panggih pun Serikat Mojo pengantin sono kanthi jinurung olehipun gedhe kodhok umur dalam pengantin kampung Hamas Tuti ilo jaring para kita ingkang jinemono ing marga cinandhi ing awiyat saha hanulondo endi endah ing budaya luhur kaliyan pengantin putri wis kepareng jengkar saking sasana Tenggo kinanti dening Rama dalasan ibu tumuju papan sinengker utawi sasana panggih jengkaripun Serikat Mojo pengantin putri kairing dening Puspita Adi kang sinebat Kalpataru Dewandaru Yojayandara ingkang limrah sinebat kembar Mayang kembar wis ngarani padha mayang kuwi kembar wis padha tresnane padha anggenipun bale badhe bangun bale wis mung ing madyaning bebrayan agung saya caket deni Roro Baksono ampun nito catur netra saya caket yo abot balangan gantel menika ingkang winastan upacara gondang asih kelah gondang tumpul gantel dumados saking suruh ingkang dipun suruh matemura ingkang dipun tali-kalene benang suci minangka pralambang pilih pengantin sakarana wis nerakit janji suci badhe nindakaken bebrayan kanca-kancane iki ning bebrayan agung suruh matemura lamun to gini lamun ora beda nandhakaken awak pilih pengantin salebet badhe ngrasakaken ingkang sapi wontenipun ing madyaning bebrayan agung ing salajengipun pengantin putus sigra hasembah kalbu dumateng pengantin kakung
minangka tandha kita buktinipun Mbak Diana bekti marang pun calon garwanipun dewa panjenenganipun Mas Bagus Ajigra kalolos canelo pengipun katiga kang cinaket ing Bokor Kencana ponakan tiga pindah pecah sanalika Abdior wiji kaki putelan ing alam derajat junjung derajat apa bilih Mbak Diana awake menika sampun dipun junjung derajatipun kalian Mas Febiana Andri Pratama minangka jejering garwa sing garane nyawa lamun pisan wani marang bener wedi marang kanesta Promo minangka wonten ing ngarsa minangka ing ngarsa suntuk pangantos sareng ana ing madya mangon ngarsa dene wonten ingkangipun nggih menika panjenenganipun ibu minangka tutmuri Handa Eyani sampun menuju wonten ing yaning sasana Kencana utawi dampar pinajak hanung hang ratu tata laksitaning acara candhakipun ingkang rompahan lenggahken pinangka upacara jero pinangka sing karet ing luhur minangka raja sedina ratu sedalo upacara jero sidra kalajengan upacara kacar kucur kastaya guna kaya kacar kucur dhisik wong liya saiki dadi sedulur kacang kawak dele kawak karo kanthi demi setitik ati-ati bakal ora kaki tuwa tentu pramipun jero ya tak sonteng Bro Pujenipun kacar kucur ingkang sampun tinangsulan kanthi bangkok minangka pralamita bangkok ing demi lan setitine pengantin putri anggenipun angginakaken kastaya paripurna upacara kacar kucur sigara kalajengaken upacara dahar bogo jenarang panca kawarna Bogo sego manca warna wis ngarani pinayungan songsong janur kuning. Prita pilih rejeki minangka pikolanipun makati menika didhi rejeki ingkang singkelan saking paugeranipun agami. Asmane nadyan meranggulangi pak kawontenan kang maneka warna ing madyaning bebrayan agung. Lambaran uninging manak miwah meneping kalbu
karo Pancet sih panggonane pancet. cuman gak ngerasa sumungkem wonten pemadaning dalah Kanjeng Ibu kula nyuwun tambahi berkah pangestu Kanjeng Rama. Iya nggere putraku sakloro, nggere putraku Andre Pratama. Paring pangestu muga-muga anggon lelomban ing madyaning bebrayan agung tansah ayem tentrem. Dados kakek-kakek lan ninen-ninen yo nggih. Bisa lanjut pengantin kakung dalam pengantin musik bro. Semua wonten pepadane Rama dalasan ibu pengantin kakung. Ngladosi marang kakungmu yaiku Andre Pratama. Keluarga saking panjenenganipun Bapak Suyono sak pandherek ambok bilibati ngersakaken foto kasumanggaaken. Semanten ugi dumateng keluarga agung saking panjenenganipun Tumanten kadang kula campur sari rezeki nada. Ya, gitu. Mriko mandinipun foto besaringan. Lah sumangga kadang kula ayo. Tak sotenge oleh anak ambus kok. Nggih, sumangga paring lelipur dumateng para tamu ingkang sampun. Rae mau coba delik to. Oh, delik kae le. Ibu Mayatu. Teman-teman jadi pun hari ini suatu jelasannya pelanggan tujuan yang semua yang kamu. Oh, alah. Lek man anu lek. Kodak, kodak carry dah coba dah.